Kang kinariwa sambeting carita ingkang wonten pakuwon ing Randu Watangan. Kang kinariwa gegununganing para satriya tuwin para narendra ingkang wonten ing pakuwon ing Randu Watangan. Sayektina Gung Binathara ing Wirata Prabu Matswapati. Ya Prabu Durgandana. Aja dupeh Prabu Matswapati wis ndungkap yukswa. Nanging awit saking ambeknya berbudi bawa leksana ora mokal saya wimbuh kuncarane. Ingkang kepareng lenggah jajar Sang Nata Prabu Matswapati Suwanira Prabu Puntadewa ingkang dumunung kanan palengganira Sang Prabu Matswapati Piswanira pamadyaning Pandhawa kekasih Raden Arjuna. Ingkang munggah ngarsa sawanipun nata Ndhuwurwati Prabu Sri Bathara Kresna sinambet Piswanira Dyan Harya Werkudara ketingal anger gemeng mawa cahya. Boten sarana katimbalan putra Jodipati Raden Gatotkaca sowan wonten pakuwon ing Randu Watangan. Kawit saking ajrihnya dhateng para pepundhen lamun Prabu Matswapati tumenga Raden Gatotkaca tumungkul, lamun to Prabu Matswapati ingkang tumungkul Raden Gatotkaca tumenga. Estining penggalih Raden Gatotkaca sedya cumadung dawuh sejatosipun Raden Gatotkaca kersanira para kadang Pandhawa dipun pingit awit saksedanipun Raden Abimanyu Angkawijaya ing yamu Raden Gatotkaca ingkang kadama-dama. Nanging saklebeting raos Dyan Gatotkaca datang jumbuh layan penggalih. Sedyanira Dyan Gatotkaca kepengin ngetingalaken dharma bekti dhateng para pepundhen, nanging kuciwanipun saklebetipun Prang Bratayuda Raden Gatotkaca nate nampi dawuh mila sanget kuciwa raos ing penggalih datan kena sinayudan Raden Gatotkaca sowan wonten pakuwon Randu Watangan. Natkala semanten Prabu Matswapati ning kaya banyu ning kaya watu dereng pareng medhar pangandika wonten kaparing penggalih arsa Rukmendaya mangkono pangudyasmaraning driya.
mijilangenira sang Narpati lambanyo alon kinarepek sangya para putri kang samya ngampe luka cara direngganing busana tinon yuwarnan nira pindha widodari tumurun wayah Prabu Bathara Kresna durung antara suwi lenggah ana ngarsanipun kaki atur pambagya Raharja praptane wayah Prabu Bathara Kresna dahat kapundi dupi nampi sabdanipun Kanjeng Hyang Prabu lumentah ingkang wayah Dwarawati kebareng Kanjeng Hyang dangu sawanipun ingkang wayah pangestunipun Kanjeng Hyang boten manggi sambikala pangabekti kula konjuka sandhaping pepada Kanjeng Hyang Prabu iya banget panarimaku ngaturake pangabekti sayekti bisa gawe gedhening ati Sena ana pengendikamu apa Matswapati kakekku padha kanthi Raharja pengestune Matswapati kakekku Rana Sambikala pangabektiku tampanana Matswapati kakekku iya nggir Werkudara Janaka putuku wong bagus padha kanthi Raharja nuwun pangestu dalem Kanjeng Hyang Prabu mboten manggi sambikala sungkeming pangabekti ingkang wayah konjuka sandhaping pepada ya ndak trima nggir putuku nggir Gatotkaca uga padha kanthi Raharja dadapun ditupi nampi sabdanipun Kanjeng Hyang Prabu Matswapati kepareng Kanjeng Hyang dangu swanipun ingkang wayah pangestu dalem Kanjeng Hyang boten manggih bebaya swanipun ingkang wayah Gatotkaca kanthi widodara sungkeming pangabekti ingkang wayah konjuka sandhaping pepada nuwun iya nggir ndak trima Putu Prabu Puntadewa nyaosna pambagya ana ngersane wayah Prabu Ndrawati kula nuwun inggih Kanjeng Hyang Koko Prabu Bathara Kresna ingkang rayi ngaturaken pambagya Raharja rawuhipun Koko Prabu nuwun pamujinipun Yayi Samiaji mboten manggih sambikala puja pangestu kula mugi katurusanipun Yayi Prabu kula pundi mestaka dados jimat sabdanipun Koko Prabu kajaba saka iku nggir wayah Prabu Ndrawati ingkang banget tak anti-anti putuku Werkudara putuku Arjuna wektu iki wis dumunung ana ngarsaku sayogya kepareng wayah Prabu enggal medhar sabda sawise Senopati Agung Kurawa Pandhita Durna tumeka pati miturut pengendikane wayah Prabu Ndrawati aja nganti dianggep
sambunging lelakon iki enteng bobote. Supaya kanthi trewaca kadang-kadangmu prayoga enggal medhar sabda. Eyang Prabu, kula nuwun inggih. Dadosna kawuningan. Kula pinanggih Dimas Bratasena. Wanci enjing sampun Bandayuda mboten nginten Eyang Prabu. Datengipun senopati saking Ngastina wanci tengah ratri. Iya. Namung Dimas Bratasena sampun saged nyirnakaken. Senopati pangabit Boma Wikata Boma. Syukur bejo sewu. Nadyan abdinipun Dimas Bratasena banyak sepurungan dados banten pamuring perang. Dene Dimas Janaka menika wau pinanggih ingkang mayah wonten sakjawining pakuwon kula dereng saged ngaturaken. Kowe misah karo para kadang dumunung ana ngendi nggir? Kawit saking peteng raos sing manah kula nalasak wana Kuru Mandala dupi kula nampi aturipun Kakang Semar padang trawangan raos sing manah namung dadosna kawuningan kula badhe suwane Yang Prabu kepapak kadang sinara wedinipun Koko Prabu Karna ingkang kekasih Sri Karna sedya nikah jangganipun ingkang wayah pangestunipun Kanjeng Eyang Sri Karna sampun saged kula sirnakaken. Sri Karna wis tumekaning pati kula nuwun inggih syukur bejo sewu. Wayah Prabu Ndhurawati yen mengkono pambiyantune senopati ning Kurawa antarane Sri Karna Boma Wikata Boma wis tumeka pati. Iki mengko sadine sapa kang bakal maju ing madyaning paprangan. Dadosna kawuningan Yang senopati ning para Kurawa sak sedanipun Yang menapa Paman Pendhita Durna. Dinten menika Yayi Dipati Ngawangga, Yayi Prabu Basukarna. Putuku Karna, kula nuwun iki. Yayi Dipati Karna menika setunggaling prajurit ingkang boten kenging dipun anggep enteng boboting ayuda. Lah menika ingkang perkawet anggen kula badhe madosaken tandhingipun Yayi Dipati Karna. Aja kowe perkewuh Kresna kakangku. Aku wae tandhingi Karna kakangku. Dudu mungsuhmu Dimas. Merga Yayi Dipati ku prajurit panah. Kowe prajurit gada. Prajurit panah kuwi bisa njemparing saka kadohan. Kowe durung bisa caket karo Yayi Dipati, bisa uga wis ketaman pusakane Yayi Dipati. Menawi mekaten prayoginipun ingkang rayi Madukara ingkang badhe mapagaken Koko Adipati. Yayi Arjuna kula wonten dawuh. Dina iki durung titi mangsa yen Dimas ngembari kadigdayane Yayi Dipati. Awit kitab sora ingkang diparingake dening pun Kakang. Dina iki lamun Dimas Arjuna maju ing madyaning paprangan nandhingi kordane Yayi Dipati. Iku durung marengake. Lah apa aku wae sanes tandhingipun Kanjeng Eyang. Menika Eyang ingkang dadosaken peteng raos sing manah kula. Wah. Ojo perkewuh. Saiki sapa ingkang kudu nandhingi kurdane Karna kakangku?
Gatotkaca tinumapakiring pamu ira risang Arkaputra kacarita nata Durwati badhe kanthi waleh anggenipun matur sanipun ingkang Hyang Prabu Matswapati semu perkawet. Awit kedaraden Gatotkaca ing majeng madyaning paprangan ingkang mangka Gatotkaca wedal menika dipun pingit karaos kirang prayogi kalamun Tanata Durwati waleh Gatotkaca ingkang majeng madyaning paprangan. Mila senadyan Tanata Durwati ngendikan kan para kadang liringing nektra tumanduk dhateng Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca tanggap ing sasminta nanging keciwanipun dereng wonten sabda ingkang dumawuh dhateng Raden Gatotkaca. Cipta ngringgani Ranata Durwati. Dimas Werkudara apa? Putramu Rimbyatmaja iku bocah. Mbok aja nyedhaki para pinisepuh anggone rembugan ingkang migati. Kresna kakangku iya. Iya nek pancen Gatotkaca ndadekake petenging pamikir wayah Prabu Durwati didhawuhi semingkir dhisik. Bocah kok nyedhaki wong tuwa. Wah, Gatot inggih senika Kanjeng Rama. Kakangku pi Gatot iki mau urung nampa dawuh aku mung nimbali karepku Gatot kowe semingkira. Aku lagi muni Gatot dhewe inggih sendika. Banjur mak blarat nek nganti maju nang madyaning paprangan kepiye? Kados pundi Koko Prabu? Dimas Werkudara, Dimas Janaka. Yen mengkono Bathara wis marengake kudu putramu Rimbyatmaja ingkang maju nang madyaning paprangan mapagake kurdane Yayi Dipati Kerna. Yayi wingi sore mongko kuwi tak domo-domo. Kresna kakangku, aku wis ngerti. Nanging Gatotkaca tumeka nang pakuwon ora kanthi ditimbali. Sejatine iki mau cumadong dawuh. Percaya bareng Gatotkaca wis metu mak blarat padang pikiripun kakang. Percaya Gatotkaca maju nang madyaning paprangan ngembari kurdane Yayi Dipati Kerna iku dadi srana menanging Pandhawa. Nalarima kang semunya katawengan sesaking rananggana magawe gelar bang Koko Prabu yen mekaten Gatotkaca menika mangke badhe menang. Dimas, Gatotkaca bisa dadi srana menanging prang Bratayuda tumrap Pandhawa. Wah, dadi Gatot iki mengko menang. Dadi srana ungguling prang Bratayuda kadang Pandhawa. Wis to, Nggir, kowe kabeh padha percaya karo wayah Prabu Durwati. Keparengmu banjur kepiye, Nggir? Prayoginipun yoga kula Rimbyatmaja lajeng dipun paringi pertanda Puspita Rinonce kumalung ing jangga pritandha menika senopati prang ingkang kewajiban mapagaken kurdanipun Yayi Dipati Ngawangga.
mangsa Buddha wayah Prabu Ndorowati. Kowe aja kuwatir Dimas Werkudara, apa dene Dimas Janaka. Aku percaya Gatotkaca maju dadi srana ungguling perang Bratayuda Pandhawa. Gatotkaca tinumapa gireng pamu ira risang Areka putra Kresna mara Anggarjita Arjuna muji saktinira madeking rananggana linepasan sanjata aglis ngambai ngantariksa ngelingana patine kala bendana Badang trawangan raos sing manakula dubi kula dipun prepeki wa Prabu sejatosipun natkala wau peteng jagat kula awit kula nampi dawuhipun Kanjeng Rama pangraos kula kados padatan natkala Bratayuda dereng tumapak yen para kadang Pandhawa katempuh bebaya menika temtu Gatotkaca ingkang kapatah mapagaken mila Kanjeng Rama saweg ngendika Gatot mekaten kula lajeng inggih sendika melajar wonten madyaning paprangan sedya kula namung dereng terwaca dawuhipun Kanjeng Rama. Wa Prabu, kados pundi wa Prabu? Gatotkaca, kula wonten dawuh. Kowe iki mau sadurunge napa dawuh? Isen-isening pamikirmu sejatine kepiye? Ora ditimbali kok kowe sowan ana randuwatangan. Sejatosipun raos sing manah kula menika mboten jumbuh kelayan kawontenan. Natkala perang Bratayuda dereng tumapak, Gatotkaca gadah pemanggih perang Bratayuda jaya binangun. Kedah kula ngetingalaken bekti dhateng para pepundhen. Nitik dereng wonten perang Bratayuda menawi katempuh bebaya para Pandhawa, menapa-menapa temtu Gatotkaca ingkang temandang. Sareng Bratayuda tumapak Gatotkaca dipun dangu kemawon boten. Langkung-langkung kula midhanget sedanipun Dimas Abimanyu. Ageng lelabetanipun dhateng para pundhen. Rumaos kula boten trimah yen ngantos kawon lelabetan kula dhateng Dimas Abimanyu. Pancenipun badhe nyadong dawuh supados kula menika kapatah majing wonten paprangan. Nanging kok mboten wonten sabdanipun para pepundhen. Wa Prabu Ndorowati badhe matah senopati semu perkawet nanging ngendika klayan para kadang Pandhawa liringing nektra kok tumanduk ingkang putra Gatotkaca. Pangraos kula pangandikanipun Rama menika wau dawuh kula majing wonten paprangan. Oh punanku nggih. Sejatine kang dadi sediamu iku jumbuh kelayan rasaning pamikir punwa. Inggih. Nanging aku arep malih dawuh kowe ingkang kudu dadi senopati.
Aku kuwatir yen didakwa nglorobke Kadang Pandhawa merga kowe didomo-domo karo Dimas Werkudara. Nanging bareng wis kebacut budal sangka pakuwon ing Randuwatangan. Wektu iki para kadang lan para punden nayogyani yen kowe jumeneng senopati. Gatotkaca tinumapaking pamuk ira Risangarka putra Kresna mara Anggarjita. Matur sewu sembah nuwun Wa Prabu. Para pepundhen maringaken kula majeng madyaning paprangan. Kula jumeneng senopati katitik kula pinaringan paroncaning puspita kumalung ing jangga dados pertanda bilih kula menika senopati kepareng mapagaken kridanipun senopati ning Kurawa Wa Adipati Kerna. Namung panuwun kula Wa Prabu kepareng paring pangayuman botoi dhateng majeng kula paprangan. Kowe aja kuwatir tak botoi. Namung kepareng Wa Prabu kula nyuwun wekdal bawanipun kula badhe majeng paprangan kapareng sawetawis kula wangsul dhateng Pringgondani nyuwun pamit ngersanipun Ibu Dewi Arimbi. Yaya prayoga ngger kowe mengko tak enteni ana madyaning paprangan nyuwun tambahing pangestu. Yaya ngger Gatotkaca. Meraina semubang haruna kadine kraning anggo rapuh sabdaning kukila ringkang negara saketar tinidungan engko lir wusing pini ponco petoking ayam wono
Anakku lanang nggih Gatotkaca kowe padha kanthi raharja kula. Nuwun. Pangestunipun Kanjeng Ibu mboten manggi sambi kala. Sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo Kanjeng Ibu. Ya nggih Gatotkaca tak trima ya kula kowe ngaturake pangabekti. Angger Prabu Anom kula nyaosaken pambagya raharja rawuhipun sowan ngersanipun Kang Ibu kula nok-nok. Paman Prabakesa pangestunipun paman boten manggi sambi kala. Syukur. Angger Prabu Anom. Wilujeng nggih. Pangestunipun paman Brajawi Kalepa boten manggi sambi kala. Syukur. Kacaba saka iku kula teka kowe suwan ana ngersanipun ibu kok ngagem kalung puspita rinunce iku pertanda ponggir lan katon sigra mawa kita mara gage kowe maturaya ngger. Nggih ngger. Lan sawanyasanipun Kang Mbok Dewi Arimbi situ-situ ki apa? Niku wau padha mangsude kalih Gita niku wau. Iya kok Gita sapa? Sigra mawa Gita. Lah iki sigra mawa Gita Gati. Ya kok ora nganggo Gati. Marata enggal matura kula. Paring munjo atur wengersanipun Ibu 1040 nyuwun gunging samudra pangaksama. Sowan kuwarsanipun Ibu nyuwun pangestu saha nyuwun pamit. Rikalenggan menika ingkang putra nampi dawuhipun para pepundhen ingkang sampun dipun biyantu dening Hyang Prabu Matswawati. Kula dinten menika majeng wonten madyaning paprangan jumeneng Senopati Trang. Kedah kula ndepani paprangan Tegal Guru. Inggih puspita ingkang rinunce kumalung jangga menika dados pertanda bilih menika kula jejering Senopati Trang. Kapareng ngembari kadigdayanipun Wadipati Karna Senopati ning Kurawa mila sowan kula ngersanipun Ibu nyuwun tambahing pangestu saha nyuwun pamit Ibu. Rempuning tiasnek tiagung kingkin lir sutama surem soroketan padang wit katawengan imo keduang layu lelayune angranui tekes sambat praloyo Dewa bedaraning jagat linang cono jati walilo
anak kula nangger Gatotkaca kaya disendal mayang rasaning pamikir wong atuwamu tupi mireng aturmu kowe dina iki magut rananggana netepi darmaning satriya kowe dadi senopati ana madyaning paprangan bombong rasaning pamikir wong atuwamu dene aku duwe putra ingkang wektu iki wis netepi apa kang dadi dami-damanku ing atas kowe putrane satriya kang kaluka ing jagat ora muga lamun kowe kesinungan kaprawiran kang linuwuh katitik kowe pinercaya dening para pepunden pinercaya dening para kadang Pandhawa kowe jumeneng senopati anak kungger. Ibu menawi ibu anggenipun tedhak saking pelenggan merpeki dhateng ingkang putra lajeng rawat waspa cetha yen ibu menika sungkawa ing penggalih nanging yen itik sabdanipun Kanjeng Ibu teka ketingal bombong raos sing penggalih amargi kula jumeneng senopati netepi dami-damanipun Kanjeng Ibu jejering manudya iku jamake yongger bunga ingkang kliwat dadi nangis yen susah uga banjur dadi nangis wah tuwas aku wis arep nicil nangis jebul nangis iki nangis bunga nanging ana keciwane yongger dene kok mungsuhmu kok Adipati Ngawangga sebabipun menapa tak jarwani yongger kok Adipati Karna iku duwe pusaka jenenge Senjata Kunta nalika kowe lair ora ana gegaman kang bisa kanggo ngethok jaringaning arumanmu gaman Suralaya wae ora ana kang bisa kanggo ngethok dadi ora tedas tepak palusisaning pandhe nanging bareng kowe mung diungkuli rangkaning Senjata Kunta bisa ilang jaringan arumanmu kacipta lamun to kowe ketaman pusaka Senjata Kunta bakal apes jayamu Gatotkaca muroyan kowe maju nang paprangan aku Gonayogyani nanging yen Kakang Adipati Karna ngasta Senjata Kunta kowe aja wani-wani maju becik kowe ngoncatana kinarewasrana supaya kowe ora kena pusaka Kunta kowe tak ambeni yongger supaya pusermu mau bisa ora kena pusaka ingkang dadi pengapesanmu yen mekaten kula kantun nderek oh Notinang karang abang nagih utang pati Ludira kang manyembur-nyembur Gagak rimang munio bangun Eko siji dwiwatak nunggal buminya kang gumingsir ana peteng dudu wengi ana padang dudu rina yaiku petenge ngantaka sedaya pangandikanipun ibu badhe kula tindakaken melu wedal menika nyun tambahing pangestu ibu
Pareng kula nyuwun pamit majeng mun madyaning paprangan. Ingkang ati-ati yongger kabeh piwelingipun Ibu. Kowe aja nganti lali. Kula nuwun inggih. Oh, pareng matur sanipun anggere Prabu Anom. Rene kula sampun prastya ngersanipun anggere Prabu Anom. Kula badhe mbelani dhateng panjenengan ngantos sak telasing yukswa. Lan majeng mun madyaning paprangan kula mboten saged kantun kula nderek. Wah, kula nggih nderek. Majeng teng paprangan. Menawi paman kersanipun mekaten matur nuwun. Prayogi kabidalo para yaksa ing pringgondani. Minangka dadi prajurit kula majeng madyaning paprangan. Wah, snika. Kaca tinumapa kireng pamuk ira risang Areka putra Kresna mara anggar cita Bejo wancana Bima kang mawa pakon Gatut kaca majenging rana mula trisang Surya putra lamun ora sisih panduluku kaya iki purunan Kurimbyat Maja Gatut kaca kula nuwun inggih Uwa Prabu ana wigati apa kowe maju ing madyaning paprangan? Teka kowe nganggo puspita rinonce kumalung ing jangga. Suwan kula sanipun Wadipati Karna kula sedya nyaosaken sembah pangabekti mawantu-wantu. Ya tak trima nggih Gatut Kaca. Ndungkap kaping kalih. Suwan kula sanipun Wadipati badhe nyuwun pangestu ngersanipun Wadipati. Kowe bakal nyuwun pangestu. Inggih, arep apa? Rene kula wedal menika jumeneng Senopati nyuwun pangestu ngersanipun Wadipati anggen kula badhe nyangkul jejiban netepi darmaning satriya jumeneng Senopati. Kowe njaluk pangestu nggon mar dadi Senopati. Inggih. Senopati ning
Ngendi? Senopatining Pandhawa wonten saklebeting perang Bratayuda menika. Lah arep mungsuh sapa? Mengsah kula Senopatining Kurawa. Dados kula nyuwun pangestu sanipun Wadipati, anggen kula badhe mapagaken kridanipun Senopatining Kurawa. Mugi saged kasembadan ingkang kula sedya. Lah ingkang mongko Senopatining Kurawa kuwi aku. Yen mengkono kowe njaluk pangestu nggon arep mateni aku ngono to. Nyemanggaken anggenipun nampi Wadi. Amargi kula netepi anggen kula dados tiyang nem. Abenajeng lan tiyang sepuh kula nyaosaken pangabekti. Soyun pangestu. Nanging kados mekaten menika awratipun kula nampi kewajiban netepi darmaning satriya dados mboten mawas kadang pawong mitra sinten ing dados mengsaing Pandhawa menika kedah kula wani. Gatotkaca kula nuwun bisa temen nggonmu dunung-dunungke. Yen mengkono Gatotkaca kowe kudu wani ngembari kadigdayanku. Sirnakna rasa jiguh perkiwuh lan sirnakna rasa mangu-mangu. Ayo, tak dadar kaprawiramu. Nyuwun pangestu monggo kula ladosi Wadi-wadi. Tepawat mojo kumepruk tibaning raga raga mati kepanasan mati neneng alaga ono kados pundi Angger Adipati Gatotkaca ingkang jumeneng Senopatining Pandhawa bebayani paman. Wah kasudibyanipun Gatotkaca gegilani. Nanging Angger kedah boten kawon. Amargi langkung sepuh Angger Dipati. Paman sampun kumatos. Kula tumreksani saking ketebian kewara paman. Kacarita nata ngwangga sudik kasuran mengsah Raden Gatotkaca sigra matek aji kala lupa. Aji kala lupa lamun wis kawatek mantram saktinira.
ketrimah pangetraping mantram sakti. Saben wulu setunggal medal Gandarwa setunggal. Nirodatan mokal mijil sanging sak sela-selaning wulu Gandarwa saking angganipun notong wangga satemah paprangan kebak buta.